Ki enek opo ki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Kok iso ora wis ning omah ki lho. Piye to? Lho. Lah wis ciri kerja. Mulai. Lah ya apa? Pindah Pindah ning ndi? Lamongan. Tak kira ning luar pulau. Pindah meneng. Udah meneng ya? Ya. Dikermu apik men lek ngondi wis. Lah butamu stiker ngene iki pira? Lha aku lho. Tak Ya lho ya cek kidul nggone ning ngene Mang. SKC kono lho. Trimo. Iki ning kono akeh. Pas aku karo ora iki aku butuh kunci kunci tak setel tak pasang ning HP. Bos jadi ceritane kok iso roro wis ning omah ki lho. Pindah. Ora iki ndeknane nyapo kowe arep budal kok nilap wong. Yo. Aku iki gak nilap, kayak temen mulai to, aku ya adus. Terus rene nang Mbak Tri Pak Budi. Iya terus. Dadi pae kok susu yo wis to tak WA to. Sapa sing mbok WA? Kuwe no. Lha ora WA-ne arep budal. Kowe WA wis ning nggon, aku ning Bojonegoro, Kang. Lah terakhir susu kok. Iya ta WA wis ning nggon. Yo aku WA ning nggon. Ning lokasi. Gak kayak aku ya, kowe kayak gune lokasi. Tapi jadi wis ning Bojonegoro. Iya, cuman kurang setengah jaman lah nggon ngono. Iya. Terus aku ya. Kan aku kerja. Lah ora kae kok ya mulai swata. Biar pindah. Pindah, Kang. Lah men ndingi mulai. Lah iki kan iki ndek kapan? Aku kan nyebarno saitik to ki anu godhongan Tong lumbu. 6 apa pira ngono lho, terus mulai gedung wis bar. Pindah ning Lamongan saiki. Lah ora asli kerjamu apa? Kowe kuliah Jon. Ora kuli ki sing mbok garap ki lho sing mbok garap. Kok modele kok plengseng ngono lho apa? Tapi cor kok plengseng. Kali yo. Kok yo ning kali cor-coran lho. Oh, garap anu wi, apa? Kowe jenenge. Ya plengseng to nek. Iya plengseng. Plengseng kali to. Iya. Mira bungku. Lah nyapa gak dike model koyo bronjong kaya daerah-daerah liya kan koyo bronjong ditumpuk-tumpuk disap-sap ngono kae luwih apik. Kok iki mbo nyapa? Langsung plengseng. Langsung modelnya plengseng. Langsung plengseng, Bos. Tidak terus kelem. Iki Bos. Ora we Oh. kan oleh kiriman kan sandal dari Mister. Ora Kayak mau nyanyi bro. lho. Akan wis ngomong. TBB gak kebagian. Oh iso. Lho. Kan sementara kanggo lingkungan tonggo-tonggo. Kan TBB kan wis ngrasakno hasil YouTube kan teranu sate-sate kan wis Ya. Rasakno ya. ngrasakno. Icip lah. Wis icip. Lah nek tonggo-tonggo kan urung to, Kak. Ngono. Iya. Ngerti aku. Ngerti ora? Paham to? Aku Loh, kok ndanti-ndanti apa? sandal. Utamano tetangga terdekat. Lho. Lha bos sandal Mary lho. Ora nganggo ki apa piye nganggo ki. Gila aku. Jan. Lah kerja kok malah rambutmu gondrong iki piye to? Nek kono ora ana tukang potong. Masa ren? Buluan kok. Ora aneh. Iya to. Lah tukang potong nang bakul bengkel ya ora ana dikai kunci to we. Ana bengkel. Ora nek wong kerja ki pantes iki nek moro ki kudune nggowo lho. Dewi nggo rokok iki. Lho. Niki rokok. Ya kudune ki ya alalah apa lho kok padha seneng omah ki lho. Aku rokok yo ngene iki to, aku rokok gabusan iki berengen lan. Berengen ya. Oke, Bos jadi ngono Kingga Dika Suwoto kok tiba-tiba ngerangkul wong kok mburi enek apa ngono. Ibu jadi iki Dika ki ternyata arep balik neh. Oh iya, Bos. Balik neh. Nah iki sementara si Adan video tak lanjut engko nek wis baratan ya, Bos. Maghrib sik ngono ya. Nah, oke Bos, jadi iki kayak ceritane enek tekek mudik.
Kerja lagi rong dino ya nyik mulai. Oleh apa sih? Oleh apa kerja? Ora kesel to. Ora Tapi nyapo. suwe aku toh, aku sak minggu. Ampono dino. Asalmu tangane Ora dino sa. 10 dino toh. Lah 10 dino dhewe akeh wih. Akeh. Lumayan. Rokok yo ini gimana? Dene ya. Apa dek rokok ijo? Dene dak debok to. Wayahe Gambar real ngono. wayahe nyambang tuku bakso, umpamane. Ora gampang tekok apa? Kowe kerja ki asline ngindari gerakan apa? Lho. Ini dari kira ngomong lho. Ora. Ya to. Bina ini kan anak kan sekolah karo mae. Hmm. Masuk kerja nang mae. Terus lagi pengen kerja. Terus budal. Misalnya kan gak nginfo to kan Kesusul Jon. kan sesuai kan gerakan. Ya ora to. Iya. Iya. Yoga. Heeh. Aku budal jemah. Budal jemah kowe kerja rong dino. Aku budal kemis. Kemis sore. Kemis sore, jemah kerja. Oh iya kemis Pak Budri niku. Pak Budi kok. Aku jemah kerja. Nah, tak kira kene dari gerakan mobilnya kan minggunya kan gerakan. Berarti lek kerja ora dino. Ya wis jemah 4 dino to. Terus minggu Senin. Ya Senin ta kuwi wong Selasa kira kerja karo kuwi guys. Patang Kowe dino. telepon iki kan nang anu. Ya wis sik ngenteni bose. Lagi mulai karo sapa? Lagu to. Wah. Kan mulai kan wis ngomong deh. Wingi nek mulai aku jipuk. Ya ora. Ya, ternyata aku Ada jipo. Wah, urip ben mlaku kono. Kan aku kan duwe oleh konten misal di Purwono. Wong kan roh lokasi Bojonegoro sing daerah lor kono. Aku kan ngono. Lan yo ki kowe wis sing goblok. Ya kae to maksud kuwi. Iya to. Pone. Apa neh? Lho, Tok dekai. Ya piye to? Ora ki kan oleh Firman Sandal. Ya. Aku oleh bagian ora. Enggak gak bagian Lho. lho. Gak bagian gak apa kan ane apa ki? Kon anu kowe komen-komen kan utama kan anu tetangga Ati ana sing grundel apa ora? lah nek pikiranku prong ati iki los. Lalu misal kok tanggal iki nyapo tiba-tiba gak tak keni kan Aku nek luwe ra tak anu. Soalnya tuh dhewe lah. Tuh dhewe ya. Kerja dhewe. Patang dino. wah. Lagi kerja rong dino tuku dhewe lah. Ora ngono, Bos. Tuku dhewe lah. Kan sing tak keni kan kemarin kamu Ya. terus Bayanto, Sunoko, Ya. Sular, terus Adin. Adin, Terus Adin. PT semuanya. Itu Heeh. Mbak Sita njalukno putra dene sing nang Balirejo. Ya. Pomo iki gampang. Iki momone TBB iki kata kene iki anggete iki ngersuna apa ora kaya kowe kan aku kan Aku ki los ae ketika Lu oleh lho. Apa? iya. Oleh ya ora apa-apa, alhamdulillah to sing liyane oleh. Tentu kan dia kan wayah anu kono gak ning omah terus akhirnya ya wis ora apa-apa lah kita kekno Ora apa-apa. gak apa-apa lagi jeru to. Ora apa-apa sumpah aku oleh dikeno tetangga ki. Bos, kira ceritanya dikawit tetep tak keni. Jadi kan si loro. Si loro kan asline aku siji, karo kowe siji. Ya. Lagi berhubung suatu ning kene. Piye? Bawahan aku. Lagi kan si tak keni lah sing iki kok ora kan ning kene to. Lagi kan mau misal TBB ning kene kabeh tak kan ngetok sakmene kok wetok. Didadekno 8. Songo. Sama ki mate aku to, nek aku kan gak bagian kan gak apa-apa. Ya kuwi nek aku gak bagian gak apa-apa. Iki karek cek loro ki ukurane padha. Iki ukuran 41. Aja. Wis endi milih iki padha, sandal ki ya padha. Milih piye mau wis padha kowe milih. Ya gak matane serampatane sing panraya Faidik suwe dadi kene mo. Ya ora iso wong wis sandal bermerek kok pangan rayap lho. Tetangga ya oke. Motor iki sing Ada ya kaya ngono. buka wong-wong terus kena Elmas Aidin jebret reget emoh ngono dalane amoh kan jero gampangane kan Ya, aku itu gak kerja, ya milih gerakan. ngene.
mari yo kebutuhan. Gue aja. Ngopeni apa? Kayak ngopeni rondo kebutuhan. Ngopeni apa? Rapi. Lah rapi iki wis dijembut belum to iki? Yo wes. Wis ya. Gebas jadi ngono ki. Jika kebagian tinggal yang jatahku, foto timbangan Nganggur. kok, timbang nganggur, bisa nih jatahku tak kayak kono. Wes aku tak bisa nggak soalnya nggak apa-apa. Aku yo terima kasih. Aku Sapa sesuai. kae ning kae. Mister, Mister aku yo terima kasih aku aja yo tikne Kang Jon yo terima kasih Kang Jon ya. Aku ya terima kasih Kang Jon. ya terima kasih karo Gusti Allah. Nganggur apa? Bagianmu buat wena aku lho. Ora apa-apa, aku Jero kan bagian ngekekno wis amale akeh. kalau aku iso sedekah nek dikene wong-wong. Yo. Ya ora. Iki Kang apa iki maksudnya iki? Guys jen no. Jadi apa? Mali Kali yang anda ngomong rasa bundat-bundat. Mali. Nanti gelo nanti amono misisan. Ale ati gelo ki apa tak kok padano. Gampangane kan ngono nek ati gundul apa aku ndiduk kowe dadi amono misisan. Kan gawe ngono Bu. Oke. Lha lho. Ono aku terus. Rata kaosan. Lah lho rupa nek lemah lho. Iki lho. Kaos karo anu awake padha. Jadi kita Karo kowe yo padha wae. Lah nek aku kan pernah ireng, wong ireng. Lah iki lho mbati Ireng ya. Sana men plocot. cocok ora iso putih. Kayak ngono mbati. Lho. Iya. Iya. Untuk dulur-dulur Lamongan dan ono siswa aku. Tapi saya balik. Iya, coba ya. Dulur-dulur Lamongan tenan aku apa pengen digebukin apa piye? Kon ngenteni kowe. Dulu mata ngenteni apa? Ya tak dolan ngono ya. Kedatanganku tak. Nek kenal. Kenal Mas enggak kenal yo. SKC anu SKC mania. SKC mani SKC Lamongan. Lamongan. Dikasih sok Arek kerja ning Lamongan. Iki samperin bos, disamperin nek anu langsung di Ketak gundule. Ketak gundule. Ya, Nguli. Nguli ning Lamongan. Kuli. Ini apa? Masang Kuli apa kuli? Masang batu. Masang batu. Pinggiratan kan anak gantian dipasang di batu. Oh, anu kayak model tak papan. Ut. Kayak U lho. Oh, tapi gak. Kaya anu kuwi lho bareng lho. Oh, bareng. gak pada sing nek ngono. Gak nek anu kan Model gantian papan, ya. langsung Lonjoran. jadi toh. Maka kita lonjoran Lanjut lagi. kayak U lho. Wis berarti sisa gak U, ngecor. Orang ngecor, masang. Oh, nggak watu. Masangi watu tok iso. Plenseng watu kan Oh, melenceng watu. kali kok saluran di plenseng. Gut. Katan watu. Dah, gut. Ini yang pinggiratan. Oh, oleh lagi telung dino ya. Kok mlentimu lho. Coba jadi ngono, pinggir. Kayak aku mulai ini. Jauh kurang lah kau ngono jauh, kurang aja. Aku sekarang buku. Wih. Bebe apa aku rasa seneng dulu lebih. Apik. Yo. Nah, iki aku pengen kaya kowe. Iya. Misal, ana sing nyalan kowe kon gundul gelem ora? Belum toh. Gundul babar pisane. Oh, ndak sarene rambut. Yo mbak sasak kene apa? Kayak pentale. Belum. Belum bos. Mas Ahmad. Mas Muhammad turun 3. Polos ya? Yo. Misal piro danane nek mau kowe? Aku iya piro ya? Ndas Piro ya? Bargani piro? Umpama kowe wis aku mana ya? Umpama kowe endah sing cukup gendul umpama kowe piro? Misal 1000 gelem. Ya sewu ndak isine apa isine rak piro ya? Lah piro maksudnya piro? Lah piro? Pertama Kak. Wong yo ndang tukul lho kok. Nang toko. Ya karek. Lho. Yo karek ketenan. Misal 1000. Ya. Gelem. Tambah saithik ngono kan. 500. Sekarang ini munggah anu 50% lah munggah. 1500. 100%. Oh, sadar. 2000. Ya, sama. 2000 bos, njaluk 2000. Anda senjel orang. Polos ra rambute. Iya, plontos. Gelem. Belum bos. Belum. Kemarin yang teko, misal Dika di jalan kon gundul Ini yang lain. ora. Iya. Belum ya? Gelem. Njaluke tapi 2000. Lah kenapa mau digelemi 2000?
Aku mbokene apa kah? Demi 2000, aku bagian apa? Santai lho Kak. Sing 50% tak kena kowe. Lho lho. Wih, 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 wih. Ya kowe tenan iki nek 2000 lho ya. Sing 50% tak kena Nah, kowe. jadi misal kono oleh. Terus ndasmu iki mbok wehno bature. Heeh, lah ya. Jadi dikali kan aku 50%. Jadi nanu Kajon, sama mau enek anu kan ndase dikali rasa di wae dugdo langsung plak. Kan wis Bisa Udah separuh kan dari bahas kontakku ya nih. toh. Ini baru aku. Misal aku pengen ngeplak, berarti separuh lah. plak jambak ngene. Bisa tapi kan sih, main buat tangannya sing tengah sama sing kiwa aku. Ndase diwehno. Sing kiwa. Ngetukul-tukul kerek, tukul-tukul kerek. Berarti kowe tak cukur gak apa ya, sing kiwa ya. Yo jos. Pates kene iki ya, samping kene. Sampe kene. Cuma jadi ngono dikagem bos nek di jalan dari 2000, 2 juta maksudnya. Warang men kagundelmu. Gasku ki larang iki mustaka le. Mustaka ki apa mustaka? Mustaka. Iki yo. Mustaka, Mustaka. Yo lah antara iki. Mustaka. Oke Pak, jadi ngono kita ceritane Iya kuwi ya. hingga Dika tak kira ki kok mendadak mulai kok kangen omah terus dia Lah rore nang pandul. tiba-tiba kok langsung Cawe ya? Oh, baik. Nyaman pelem. Pengen pindah Ayo, nang Lamongan. Ya Nang sudah. Lamongan puas. Jadi ngono kontane tak kira sampai kene pokoknya matur suwun untuk dulur-dulur kabeh supaya jenengan ugal-ugalan Ayo terima kasih Mas Mister. Mas Mas Anda. muga-muga berkah barokah lancar rezekinya. Amin. Jadi ngono Bos, kontane tak kira sampai kene sekian dan terima kasih ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam asoy. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi Wah. wabarakatuh.